Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia. Kang dadi lamunan. Sampun jekar saking sasana pawiwahan Sirat Mojo temanten kekalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal. Temanten putri ingkang Ayu Sulistyan Warni. Wah iki. Temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Oh padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. benek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Pindo Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah iki. ya. Oh jadi anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok ndak kok telek piye to? Iki dadi apa Prias? Prias. Oke, lha ke. Aku kan dadi Panggih no. Panggih. aku kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Priase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku kok Monggo. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sapa cekar saking bawah. Latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita menikah. Umpamane maksudnya. Wis karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyine ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung idak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidaan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak. Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusé ya. Iya. Terus. Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. Ki mantene do mripate pite iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam truk. Gak petuk, gak petuk. Suga petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri, hormat, rek. selesai. Tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Matamu dhewe. Sing kaya pas Gibran mata. Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolop toh? Mataku. Ya ya.
Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Iki golek kesempatan MC kaya gragas. Lah aku anggitku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama siapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei! Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh. Ah. Kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawetawis menika wancinipun temanten lungguh kursi. Nggih, Kursi, wonten ing dadi kursi. Kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursine manten. Wah, borongan piro to ya. Lah ngono. Lah, mulai jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas Ayo. maksimal iku kuwi. Hei! Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Jungkau. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngadeg dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk dek kan. Iya. Wis manten ki manten cara adadi ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan. Kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sindhen. Salah Sinten? sinten Mas? Tak golekke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Kemenang sempat aja. Kita sambut Denko. Disapa. Heeh, kuwi lho. Iki tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak nyen sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau. Nggih. Numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih. Tuh, Rene to, rene. Kowe iki lek nakoki kurang halus, ngaliyo. iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalam kamar. Oh, penak ngene lho, Mak. Kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet wae. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Mas. Oh, nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalam saking pundi, Mbak Deni? Saking guyangan. Hei! Wah, iki milik umum iki. Wah. Jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Sing gawa topi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi yo. Ha, nek takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing kira- halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun. Apa kowe? Anu saking putih, Mbak? Pidalem saking putih. Moh. Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme putih katene. Moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to Ngomong iki? oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun JR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan di kahanane situ menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lho ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya. sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Nyambung lho dijak omong ya Nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemes napa? Iya ya kok aneh karo kono nyambung. Aul ni Wane nya. Hah? Wis sing ahli ya. Wane hengi ho. Henya. Oh ya. No ha. Kok ngoh oh Apa? Lah ning ngene malah medhit wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih, sambung apa padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Bebas. penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Yo gerajakan. Oke. Nah, Lek Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh keras. Keras.
Sudah siap? Oh, sudah. Yago sudah siap? Sudah siap apa belum? Mbak Yu, sampean biyen apa supporter bal-balan? Kuli. Oh, kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Gaduh tenan. Makasih. Yuk. Padha Sama. Kerasakan. Ayo terus.
tidak saweran. Piye to? Ya ben to Mbak tepuk tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Iki kok malah mengilik jane. Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan Oh, ya kuwi nggih. selain hari jadi Nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono Bumi titipan dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Kabupaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Oh, menjaga lah. kelestarian bumi leres, kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. ya, gitu. leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet. Nggih sami. Dulu kok kayak duwe omongan belas. Nggih, kowe iki. pokoke mugi-mugi masyarakatipun Ah. ayem tentrem kathah rezeki lak nggih. Amin. ngoten. Nggih, Amin. nggih. Amin. Aku tak nutuk relakan ya. Nggih, nggih. Besok Kalau malam semua kita nggak ketemu lagi. Nggih, Ah, siap. Siap, Pak. Nggih. Ya, cawe sesaji brojo dento brojo musik tutuk nih lakone. Wah ya. Yuk, ya.